kon melasi. Merengwak. Pak Abon. Kak aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kowe seniman kok cugetan aten. Ana cugetan aten. Aku kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek ming tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae. Mbah aku arep mikir iki wae. Wah. Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ora ndak duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese isih mikir bayaran kowe iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, maksudnya ra gatekke omongane Bagong iki lho, Gal. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Selamat Reng, pengestumu apik to. Ya syukur. Bagong selamat Gong, pengestumu apik. Oh iya. Iki merti dusun ngendi to? Tampungan. Oh, penampungan, tampungan ora penampungan. Tampungan Sendang Tirta Berbah. Heeh. Monggo sesuk kelurahan ya ngundang. Ha iya. Pak Lurah mau ya ketok rawuh ya. Rawuh ya. Wis nyorek tanggal ya mesti rawuh. Heeh. Ning meh nyorek tok urung rembukan rega. Ha wis gampang ora. Ora usah dadak karo kaya wong liya Gong, wis kaya batih dhewe. Heeh, ayo Reng, apa Truk? Iki pamundutan isih pirang-pirang sing ngurunge diaturake. Apa ya diaturake nggon gara-gara sing nyuwun lagu isih kepareng mirsani, engko ndak gelo penggalihe. Ngono ya? Heeh. Keh tenan sing ngurung diaturake. Kaya ta pamundutan saka dokumentasi. Dokumentasi iki ya penting. Penting nek nganti ade engko dipoto ming ndas tok. Ha iya. Apa ora wagu? Ha iya. Nyuwun gending podang kuning. Ya wis diaturake mau. Urung kowe kok diaturake ngawur Petro. Urung to, urung. Saka Semar Kopi. Wo, nyuwun tembang liwung. Oh iya, waduh, sesuk-esukan liwung malah apik yaene iki. Sisan gawe. Heeh. Tembang kangen saka Cak Marlis Surabaya. Weh. Linjang menapa sowan wonten Surabaya Desember Cak Marlis. Oh iya. Wonten kampus ITS. Oh iya. Gubuk asmara mau tatin wis. Ya, berarti mengkari 3 lagu. 3 lagu ya terus disengkut. Ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Ana kangen ya ana apa jenenge iki lali apa nih mau podang kuning podang kuning dhisik diaturake ya sapa sing kepareng nyekar Mbak Cita oh ya sing nomor 2 saka kene iki ayo Mbak maju siap gerak oh iya padake wong edan mau bengi disiapke ora. Aku ndelok terus kemekalan terus ya, Truk. Wis ping pindho ayo ora sengaja kok ya. Biyen yo tau dunggahi kok ngono ya kok. Heeh. Neng godean biyen tak kira nek wong waras. Saya mau nyumbang lagu, silakan Pak. Malah Taman Mini. Aku lho kentir iki aku. Heeh. Ning nek wong kaya ngono kae apa ya disebut. Mongko nek dikon ngopo-ngopo manut, diem ngono ya diem tenan. Terus takoni namanya siapa? Nu ya omong tenan, ora ngisruh ning nyenengke, malah menghibur. Pahalane akeh. Ha iya. Mangga Mbak Cita dipun bawani podang kuning mlebetipun cecak rawa. Podang. Pocong nggih, Pak. Pocong, heeh. Nggih. Ya. Aku bingung ndodok madhep ngalor wudele cekeli. Lho, wudele. Biyen nek wong tuwa kene aku bingung ndodok madhep ngalor wudele cekeli ngono.
Kaya wong bingung apa wae. Saben dina mikir manuk. Apa cakepane, Gong? Saben dina mikir manuk. Wis ora usah tok pikir, wis ora lunga-lunga. Ya mung nang kono kuwi. Ah iya nang kurungan. Mikir manuk podang. Oh, mikir manuk podang ora apa-apa. Aja kaya orisam. Mikir manuk apa? Manuk guwek. Mula terus kualat mlenthung wetenge. Agawe gregeting ati. Pancen bener. Sok marai gawe greget kok. Dapure Bagong ora. Nora mandhot tak pikatpu lute benda. Dipikat nganggo pulute benda. Dibendhok manuke ya lara tenan terus. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran aku goleki sing tak sayang. Obeng-obeng mikiran kok ora krasan.
Matur nuwun. Mbak Cita, ya manten anyar. Ya ora apa. Oh, mulane cakepane mikir manuk. Ah iya. Ya beda kok ya. Kuwi cakepane kok njur kusuna bakusane diwung-wung agal aku kok. Ah iya. Ah. Petro, apa Mas Gareng? Kejaba saka kuwi ya trene ade aja nganti ninggal marang tata krama. Lho. Kok kata-katamu saja wigati. Arep oke lagu-lagu anyar ning aja ninggal sing klasik, tegese ngono. Oh, ayo ngaturke sing mat-matan. Oh iya, matane kira kok mat-matan. Waktunya lho Gong karo kakangne ora. Apa? Aku tak nyuwun sing mat-matan ku bar kuwi terus ngrampunge layang ya, Tru. Ya, sing Mbak sapa jenenge? Wahyu saka Semoyo. Weh. Cedak. Ngetan terus mentok ngidul. Oh. Oh. Ngedaleme ngono kuwi. Oh iya. Ora ana Nding Mbak Wahyu ya? Ya ana Nding. Jarene mau arep mresake anake panas. Anake apa bojone? Sing sok angel ditinggal iki bojone. Nek anake iki wis do tetek tanggo-tanggon. Ngerti mbokne dandan iki anake terus langsung do turu kabeh. Ngerti nek arep ditinggal nyinden. Heeh. Sing isih melek iki bojone. Heeh. Nek direm-rem sik. Ayo ora apa. Iya. Ngaturke ular kambang wae sing cendak. Oh iya. Kok gak diteruske lagu-lagu iki panuwunan do ngaturke apa-apa ya ana sing rokok, ana sing dhuwit. Lah gene dhuwite ana. Mek sithik kok. Oh. Ya wis. Aku ki nek sithik ki ngekeki kaya tak keki kaya priku itu. Oh. Sunah entuk oke sisan. Oh iya. Monggo Mbak Wayu, monggo. Ayo, mbokne Sinom. Heeh. Mbokne Kandi. Ha iya. Nek sapa Neti iki ya celuk-celukane mbokne Yudi. Oh iya. Arang sinden ki saiki nek do nyeluk ngono kuwi. Heeh. Nek Ayu ki gandeng ngrundi anak ya Mbak dadine wis dipliriki aku, Tru. Ha iya galake ra. Nek Tatin ki mbokne Nilam. Oh, heeh. Nek Cita ki mbokne Otok. Lho. Iki maratuane. Oh iso nding lali aku. Sop urung dianakni ya, Tru. Heeh. Nek sapa jenenge iki? Orisa ki mbokne Yusuf. Ayo dhewe-dhewe ya celuk-celukane. Ah piye gawe ngono kok. Oh. An Solikin ki pakne Kentros. Anake ra ngerti jenenge aku. Lah kowe ora nileki apa? Aku nek sing ndek anak lanang aku ora nileki kok. Oh. Nek sing ndek anak piye aku ora tau nileki. Nek sinden nileki aku. Oh, mesti tak tileki. Ayo Mbak Wayu. Ya yo. Jarwo, sapa Jarwo? Jen Mula suarane ra pulih-pulih. Jen mo kangkon catan. Nah, men nganggo di apa jenenge iki grafike didunke sithik. Heeh. Nenoden tak ya. Jiwa
kinclong kuwayan enak terus liyer biar mencorong katon tejan ni iki ngopo aku dikonsoliken kok ora wong prawira mati kejaja nenggala mati ngandel ora rasane iki kaya wis komplit lho terus nek sing lagu-lagu anyar terus diselani lagu cara kuna ngono ki nek carane mangan ki jangane ana, lawuhe ana, krupuke ana. Ha iya. Nek lagu-lagu anyar-anyar tok iki kaya rasane ya nganggo sega ning ora nganggo jangan. Oh. Ya nganggo sega, nganggo jangan ning nganggo ajang. Ha iya. Nek ora nganggo ajang le mangan piye? Wis kokop. Ngono ya dadi men komplit ya. Heeh. Ya saiki Tatin. Ya. Ayo Tin. Malah mendono mripate. Medeni dikone malah, "Ha?" Ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gak jumeneng dinten-tene. Sinten ta? Wah, kowe ora saka yang ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa ngimbane kaya Gatot Kaca nek gandrung kae lho. Ayo. Ora usah ucul-ucul. Mlotroke. Ayo kena wis. Apa nek omonge jelas? Ora aku omongan karo tukange syuting lho tak kon close up aku. Oh. Ora omong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Japing gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kesuwarten ndak ana sing kliwatan.
Podangku ning ki mau sing nyanyi Mbak Cita. Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Lho. Oh udu ning ayo maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku wae tembang kangen kalih Ayu. Oh dhewe sik. Engko ayo dhewe ora. Dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono ning dol desa kono. Lah salah kok aku terus wi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang ning telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kuwi iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semaya wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nganti tekan kene. Mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP Ardi Poto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padahal rumah adol trotrokane. Adol trotrokan ki payu pira? Yo dibawani. Bawani? Heeh. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap ngene wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Rina. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Ning renosa. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesem kaya ora ana karno nek mesem. Apa ta? Kae lho asmara nek mesem. Kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semaya nganti direwangi ngepit roda 3. Nandang lewong. Loh, tembang kangen kok lewong piye to? Piye ta ming bawa lho? Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake ta ta tung tan den tan den tan tan. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane ta ta tung tan den tan den tan den ta tung gendang den. Iya. Iya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah, Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, jrum nang ngisor kono. lah apa ta? Takoni apik-apik kok mbambuh. Lah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming iki sik nonton piye kae. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah Tatin itu alok bawa mung rinosa.
Kaya Kene Bagonge ya ngono terus. Apa? Ora usah, aku mesti ide kuwi selalu muncul. Ora ngerti komentar nang nggon YouTube kok. Bagong itu idenya selalu ada saja. Ayo gawe. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus ki marahi lali. Ya mulane meneng kok. Ya. Priya. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa tok kleru terus ki? Rasa nggo bawa apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Mang. Bagong rewel tenan. Oh, aku ki mboh. Nek yaene iki saru ora kepenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Tani netra. Oh, cakepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kowe. Wene nek padha karo kowe bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra ki nitrogen. Yo. Mong tak antun wangsul lane Karang jeneng wong wedok ki nek ngomong tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. meneng to gong aku kelangan enggok. Hah? Mulane ditututi. Walasa. Lemune kaya ngono kok kon melasi. Merengwa. Pak Abon. Aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Anak cugetan aten. Aku kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek ming tembang kaya Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae. Mbah aku ora mikir iki wae. Wah. Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra ndok duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese isih mikir bayaran kowe iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, setera gatekke omongane Bagong lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Wis lho iki tit lho ya. Titot. Tit gawe nembang aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho engko ya. Ya aku ya wegah. Aku gak wow. Wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu ora entuk separo to. Ya urung. Wis tekan Rinasa kok. Lagi dhuwur tok kok. Edan asmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ra trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli tagang. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Iya. Ayo gawe wis. Ora ira ngantuk. Walas samreng wa. Wah, Abon. Nyebae tenan Bagong bingkem tenan lho.
Ingsun ratu ya to. Amung Sirat. Dadion Iwak. Jampi Kon dadi cabe puyang. Kowe iki ngopo? Aku kon ngomong dhewe dheke bawa dhewe sak karepku. Yen benjang Kemis. Kasunyatan Yen benjang kasunyatan. Kadya Wah iki panyu menggantungkan harapan. Meneng apa, Gang? Kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Heeh. Jas nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki apik lho. Aku Apa kan arep kiamat? kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Lah entuk omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayange. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep piyai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong kowe rampung ya sok ra omong kok. Wes lah kok ora omong. Aku dadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad ki rasa bingung. Baleni sing saka papat mau. Saka papat. Yen benjang Saka fa. Ora papat ora tok. Kasunyatan Seniman kok muni saka papat. Kadya panyuwunku nanging aku mung manungsa Kedunungan ina lae merga rejeki jodoh patilan mesti ra kuwate Patilan memedi. Patilan pesti kok memedi. aku ora kuat ya nadane Becake. aku dadi ra kan mergo Bagong lho Salahe kok ya. mau dadi kurang munggah nadaku kurang munggah Ya nggak tau nggahke. wis ayo Mas Deng kok gek tak tuntak ayo Kata tunak dengkulmu atos kowe. lah ngopo Urung rampung kok. wis gak aku Loh, pati pesti lan jodoh kuwi mau sajodoh kuwi mau diteruske sikil. mergo cipta kang kuwasa wis Ayo diteruske nadane. Emang. Mergo cipta kang kuwasa. Ya ngono kuwi ya bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya ijo kan. Oh wit. Tak kira nek wong delok. Yo, mangga. Malah padu. Ora lah iki ini Pak Bungku iki ora tetek ngono. Pak Bungke ora tetek. Heeh. Kok nesu karepmu kuwi. Ngapa nesuwani iki? Wani Bungke. Mula jenenge Suradi Disco. Engko nek nesu terus. Ayo, jodoh dan parti tiba tadi. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta ingkangku. Cipta semono. Ora kuwate. Cipta ndingkluk. Ndingkluk. Iki wis diklok ora ora piye. Ndingkluk ngene dadah ndingkluk cipta. Melet. Cip. Kaya manut. Goblok kowe.
Lah piye to aku ora manut kusneni. Kablak. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingklo. Cipto. Lho. Cipto. Meren. Ingkang burung lah, bener lah. Ya bener. Ambuh ora ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Kowe do mati apa ya iki? Lho, do wegah ta gara-gara Bagong kok. Ya. Jogeti malah alon. Apa pancen sliramu
mulih ta. Wis gak mulih ngono. Kok mulih. Apa bali nang gone kok mulih ngantian. Kira ana duwite ya? Hah? Ana duwite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Tapi ya. Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe sing nangis dengkul e. Ha iki dit kowe. Yang Dit kore susuk rokok mau e. piro? Oke. Kok rumangsane. Gelem 50 ra gelem wis ngono. Ya ngene ra apa-apa 50. Nah, kene ra ngono. Kandhaninya wis. Heeh. So dipaeka terus ora dipaeka karang ya bocah nek ora dingonone kuwi ndak ming ora gelem sinau. Heeh. Tembang kok ming rinosari nasa. Iya. Nek ora kuwi ya bangsa sing sedih-sedih. Memelas. Heeh. Apik ya, Gong. Wah, gayeng truk ning memakan waktu. Oh. Jam piro? Jam 3 ya? Waduh. Lah sing tembang kangen iki piye iki? Urung diaturake saka Cak. Oh, wis diaturake Cak Marlis. Heeh. Liwong piye, Gong? Anu wae, apa jenenge? Iki dit iki sesuk titipke panitia kon nukokke kaset. Oh iya. Liwong terus didomke sing do butuh liwong-liwong kuwi ya. Ngono ya. Engko ndak ora rampung lakone. Heeh. Semar wis mangkat e. Endi? Akae rangselan. Waduh. Aming suwane Ngamarta kok ndadak rangselan sajake arep ora mulih sajake mbok menawa. Ah iya ya suwan ya ya. Aku wis ngerti marang opo kang ginebeng jroning penggaling Kakang Narakasura. Yen ngono cetha tindake Kanjeng Prabu Kakang Narakasura ingkang mambengi mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Stijo Buma Narakasura. Antarja ora bakal mundur jangkah sepira kekuwataning Nalindra ing Tradutresna bakal tak dadaki leganing atiku. Wah, krasa langaning Stijo Parade.
Bilai. Mati. Hai. Bilai. Bilai. Mati. Ayo sambato. Anggir Antarja kula tingali saking katebian Anggir Antarja Bandayuda kaliyan Anggil Nrakasura kasinggihan mekaten paman kula jago ngantos kula totoan kaliyan Kakang Udawa menang sinten kula nyepeng panjenengan malah kula kawon Bu piye ora ana buk-bukan kudu ditotohke meneh. Wis manut, kula niku nderek mawon. Dos pundi nggih? Kula menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ing atasipun kula menika mengsah Kakang Stijo paman. Nalika semanten kula dipun cokot. Kula emut bilih Kakang Stijo Buma Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden inggih menika kula nyembur Kakang Stijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula sareng Kakang Stijo menika emut Purwodasina lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak terus kula gumun kok ya isa-isane Kang Mas Stijo Buma Narakasura menika ugi nyembur kula tremut Anggir Stijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengandika Anggir Antarja menika gumun, menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal, panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dos pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek panjen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandangi kula. Nuwun sewu paman, panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandawati. Kula caosi prisa, kula saniki pun medal saking Nayaka Ndrawati. Lho. Medal dos pundi? Kula sampun boten dados senopati. Kula wis ora dadi patih nggih. Kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndrawati. Mula kena jotosi Anggir Stijo, kula ora ana sing ngelekke. Wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula sumanggaken. Lah, kula atus semingga. Kula atus semingga. Ngestaken dawuh. Ning menawi wonten dukanipun Siwa Ndrawati sampun kula sampun dipun katutaken. Mboten, kula tanggal jawab piyambak. Ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas. Ning nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndrawati wis ben dasare wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kene tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bali Anggil tekan Ndrawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anakne watak Yangkara murka Budi Candala.
Nggo abrak apa? Ayo, pancen tak akoni aku ngewangi Angkir Antarja. Ayo tangyo. Ratu Trajutisna musuh sencaki kene ora nggo Treswira tutuk nggel mekar ora eling. Sambalo. Semangkean padake. Ratoto tenan. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Durawati lho. Sampun boten gadahi kewajiban ketatata krama. Lho lah iya, ning aku ki rak Ratu Ndarawati to. Lah sing arani tukang gawe boto ya sapa? Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Iya. Kowe iki sapa? Satriya Garbaruci. Pernahe karo aku mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados nayaka Ndarawati. Lho nuwun pamunten. Setija kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Dasare apa? Sengit. Gawe geger negara Ndarawati. Kowe dudu nayaka Ndarawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Ndarawati? Kula tasih kawula Ndarawati. Mula nek ana wong sing arep gawe geger negara kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Ndarawati, ajange ning dadane Setyaki. Lho lah iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing ngantemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Rono. Lho, aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun boten gadahi panjenengan boten niku kewajiban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja merga ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Lha ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nendi? Ora wae sewangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati. Deleng aku kowe. Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njotosi karo Stija? Lho, kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe njotosi Stija kok muni kapan? Lho, kula mboten rumasa njotosi kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani njotosi karo anakku. Nyatane kula ora njotosi. Aku weruh. Weruh kan nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, la ora gagap-gagap. Sak penake dhewe. Oh, la demit kabeh iki. Anusmaning jajalanan sukertaning bawon. Lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Stija. Tangiya nggir. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe Yang Nagaraja Stija.
Pangapunten. Lajeng kula kedah kados pundi papan nggih. Ingkang wa sampun cetha bilih karaja dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, lelampahan negari Ndrawati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menapa ingkang tindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Mekaten paman. Nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lelampahan ingkang dumados wonten negari Ndrawati. Ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih, ngestakaken dawuh paduka paman. Sewu Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampan kula lan jenengan dika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndrawati Kakang Udawa. Apa sing tak aturake ngersaning Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadasina aku ora bakal mentolo ninggal negara Ndrawati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara ing Ndrawati niki. Lajeng menapa ingkang tindakaken sinuwun Ndrawati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga. Niki ngestakaken dawuh Yayi Mas. Kresna sinayeng manggelung wintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen bener apa kang diaturake dening Atmajamu, ya kuwi putu Gustija. Wa sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak njabaning rangkah negara Ndrawati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun ngajeng para paduka. Mula gandeng sira Atmajaku
Nata Ndarawati wis sago lan wis gelem bakal ngrajangi lawan apa kang dadi gegayuhane Stija. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kepareng paduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang Kayangan. Munggah menyang Kayangan Suralaya. Matur marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biyantu kelawan apa kang dadi penjangkaning putuku Stija. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing Kayangan? Lho. Ngerti lamun sira kuwi titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Monggo Wisnu kuwi atmajaning Hyang Pikulun Manikmaya. Ateges Stija kuwi isih wayahing Hyang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen mengko Hyang Jagat Girinata ora kepareng mbiyantu kelawan Stija. Ateges lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stija kuwi wayahe. Mongko bener-bener kita kuwi titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh inggih ngestaken dawuh lajeng paduka Pukulun keparengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Stija nunggu marang praptamu sawise sowan marang Kayangan. Oh inggih ngestaken dawuh ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados panjenenganipun Rama Pukulun saged kula aturaken dhateng sanipun Hyang Jagat Girinata. Gusti aja pangandikaku. Nanging yen ditakoni kabeh mau mrenthul saka atimu mundhak akungkun apa pidana saka Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Ya. Niki ngaten kula nyuwun pamit bidhal dhateng Suralaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Stija. Ramamu njaluk pamit. Nggih, sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu. Aduh Jawata gungkang amurwa bumi bumi kekarengan maring pangan semut maring kawula kentan bisa Oh
Long-long rambyang lingkang driya lirewang candra katawangan sumo ing dias katuritan limot kapyataning rojit ram remengdri yoma nawong kakunging bang wisesa Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencang warudayang Pak Pong mbok bolong ngali codhe sapa sing gawe punapi di mila mboten nama mokal kayiwangan katerak ing hawa panas ingkang satemasu munduling ngawiyat jebul wonten titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara mongko kanthi badan wadak mboten pangling menika kadidene sukma wicara inggih nata Ndarawati pun Kresna Kakang dalah wonten menapa Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan mbok menawi wonten wigatos ingkang wonten gandeng cenengipun kalian jagat raya jernyatanipun Kresna menika sampun sinampiran pakaryan utawi sampun kaloka kondang titis Sanghyang Bathara Suman dewa ingkang ngandung katentreman tuwin kabagyan di tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun Kresna dene sowan ngabiyantara ngersa Paduka Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mugi kasesakna anggenipun lenggah Kakang inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita Kresna pukulun nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang kemarin kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhapada Paduka Hyang Adi Pukulun iya Kresna ulun tampa ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara sowan ana ngarsa ulun Maradhyaki matura ingkang terwaca nata Ndarawati Pukulun malih-malih menapa sewu-sewu karapatanipun ingkang wayah tadah wadana dene kula sowan sumengka ngantos kula nganti badan wadak kula prapteng Suralaya mriki kaya mbarajadi ngapa Kresna Maradhyaki matura dene ndungkap angka kalih kula nuwun sewu sowan kula ngersa Paduka Hyang Adi Pukulun estunipun namung badhe pasrah pejah gesang kula Pukulun apa to darunane dene jeneng kita matur ingkang kaya mengkono nata Ndarawati gage matura awrat-awratipun tinangisan ngranat maja kula inggih menika nalindring traju tresna anak kula pun setija Bama Narakasura anggenipun kepengin sanget kedunungan Wahyu Senapati monggo kula nuwun sewu sinuwun tumedhak ing wahyu menika tertentu mboten badhe saged pisah kaliyan para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Mila samangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng keparenga Hyang Adi Pukulun maring ana dawuh dhateng ingkang putra Ndarawati bilih Paduka badhe matedhaken wahyu menika kala wau estunipun ingkang cinadhang pikantuk wahyu sinten Pukulun lho Kresna
Apa kang dadi pitakonan kita kuwi sayekti mboya bisa ulun wangsuli. Jalaran kabeh isih kineker dening panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Paduka menika minangka dados dewaning para dewa. Nalendraning para dewa. Ingkang nyepeng kodrat tuwin pesthi menika Paduka Hyang Pikulun Bathara Guru. Nanging sabab menapa Paduka mboten paring pangandikan sasampunipun kula munjuk atur babakan sinten ingkang badhe nampi Wahyu Senopati. Ingkang perlu ya amung titah ingkang pinercaya dening para Jawata. Tegese titah mau pantes lan wus trep antuk Wahyu Senopati ingkang besuke bakal bisa ginadang-gadang lan ginala-gala minangka dadi senopati ning jagat nentremke jagat sawigung. Iku Kresna. Nuwun sewu. Menapa Paduka Hyang Pikulun sampun misik dhateng sakatahing titah ingkang sakmangke kedah kewajiban anggayuh Wahyu Senopati. Sayekti lumantar pasumpenan lan lumantar wisik ingkang wis ulun dawuhake. Pancen ana pirang-pirang satriya ingkang sayekti wis ulun paringi dawuh yen to Jawata bakal matedhakake kanugrahan kayata Atmaja kita ya kuwi Prabu Setija Bama Narakasura iku uga duwe kewajiban nggayuh Wahyu Senopati perkara antuk ranurane gumantung marang para Jawata mengko dene ingkang angka loro ingkang wigati wayah ulun ing Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca ingkang wis uga ulun paringi dawuh supaya mbudidaya nggayuh Wahyu Senopati Kresna. Ing Gagat risang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, Pukulun. Menawi tetela mekaten sampun cetha bilih. Ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatotkaca sakmangke tartemtu badhe arebat kekiyatan. Anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu. Mongko saking manggerbaning manah kula tartemtu anak kula sakmangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah. Dinten sakmangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah Candradimuka. Kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat. Krana samangke menawi kula menika wangsul wonten ing Janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak. Kula ingkang sampun sagah mbudidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya. Mila jagat sakmangke sampun ngantos menawi Nata Ndarawati sakmangke Nata Ndarawati kasendhala mayang kula trimah pejah kemawon Pukulun. Kresna, kewajiban kita durung paripurna ning jagat. Mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun. Yen to ulun ngleksanani apa kang dadi paminta kita, ulun bakal kadosan. Ulun bakal nampa soting Sang Hyang Tunggal. Kang mangkono ulun boya warani apa kang dadi atur kita, ngudanani apa kang dadi panjaluk kita Kresna. Menawi Paduka ulun boten kepareng ngudanani menawi dados panyuwunipun ingkang putra pun Ndarawati ing wayahing Ndarawati sakmangke ngaten kemawon. Menawi Paduka ulun boten saged ngudanani pamothaipun ingkang wayahing Ndarawati anggen kula kepengin nyuwun pejah. Sakmangke Paduka ulun ngudanani dhateng menapa ing dhateng gegayuhanipun anak kula pun Setija. Tegese kepiye? Tegesipun Wahyu Senopati kedah mapan wonten angganipun anak kula mun Setija Bama Narakasura. Perkara wahyu tumedhak menyang sapa kuwi gumantung marang wahyu. Nggone nitik marang kahanan jagat ing bakal dimong Nata Ndarawati. Paduka menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalendraning para Jawata kenging menapa panjenengan boten saged ngginakaken panguwasa supados dawuh kaliyan Wahyu Senopati mapan angganipun anak kula pun Setija. Pukulun, kula nuwun pangapunten. Menapa to sababipun dene kula kumawantun matur ing kados mekaten krana mun kula menika mboten ginakaken jejering Nata Ndarawati. Nanging kula ginakaken jejeripun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ala ing kathah sami nyebat yen to Nata Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra Paduka. Mangka Setija menika anak kula. Ateges Setija menika wayahipun Sang Hyang Jagat Girinata. Menapa mboten doh nyono cerak nyono sami mestani? Ing atase putune Bathara Guru Anggaya Wahyu Senopati wae
nganti wong tuane direwangi ngemis-ngemis karo eyange dene eyange ora keparengake menapa mboten saru dinulu Bu Kulun Yana dewa yen muntuna wong aprang kasangsaran jagat paisane Bathara wayah Bathara jagat mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kresna atur kita landhep kaya bajra lungit kawasa nancep marang pepulunging penggalih ulun bareng kita matur yen to sejatine kita kuwi titis Wisnu Wisnu kuwi atmaja ulun ateges tija kuwi wayah ulun pribadi tumuli sak mengkonar buka marang penggalih ulun ya nata Ndarawati ingkang kaya mengkono apa kang dadi atur kita ulun udaneni tegese ulun bakal mbantu kelawan wayah ulun Setija Bamanara Kasura anggone bakal nggayuh Wayu Senopati nata Ndarawati nuwun sewu menika saestu ta Bu Kulun iya lahir batin lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadang mekaten tumunten menapa ingkang kula tindakaken baliya marang jagat gandeng wis cinadang wahyu bakal dadi rebutaning Atmajamapa dene putuku Gatotkaca mula Setija aja nganti ngungkurake wong ngamarta tegese kudu wani ndodho marang kelakon kemarang paduka Setija kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundhene Pandhawa supaya Gatotkaca aja nggayuh Wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang Setija gone bakal kedunungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun niwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe gesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuwa kita Sinagaraja ingkang bakal sak biyantu kelawan Setija. Yen to mengko Setija dikaningaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Setija dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan Nagaraja ingkang bakal nlabung saka kadohan Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira. Menika estu Bu Kulun? Iya. Saktenane pancen kaya mengkono. Menawi tetela mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Malah samangke kula kiranana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka ndhawuhaken dhateng anak kula pun Setija. Sawise kita budal, ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati kalian Setija saka Indri Gantara Kresna. Matur sembah nuwun Bu Kulun, Bu Kulun. Matur sewu gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Ulun bebalang puja sesanti rahayu Niskala Narayana. Nuwun inggih matur sembah nuwun. Dayang Pak Pakpong Bu Bolong kari cedhe sapa sing gawe. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun Adi Guru menika mboten. Namung kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken. Jan nyatanipun Wayu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah ngomong dhateng angganipun satriya. Ingkang kateteken ati suci pepayung budi rahayu tegesipun satriya ingkang tansah ngenaken dhateng kautaman. Mangka nyatanipun kula nuwun sewu Setija menika nuwun sewu nggayuh Wahyu wis luput. Luputipun wonten pundi? Mboten wantun bebadra dhewe mbudidaya piyambak namung gumantung dhateng panguwaosipun tiyang sepuh. Ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuwun sewu menika mboten prayogi. Mesinipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput. Krana badhe mituruti dhateng pamotahipun atmajanipun inggih menika pun Setija Bamanara Kasura. Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi
tuntun supaya bebodro Dewi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun nata Ndarawati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi. Panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Narada, punapi? Menika perkawis kula Kakang menawi jenengan ndika Kakang Narada boten sarujuk, boten menapa-menapa, nanging boten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para Jawata, kula kamituwaning dewa. Menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kamituwa. Kamituwa nika nuwun sewu kewajibanipun jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mila Pandika Adi Guru menika badhe tumindak lepat kedah kula emutaken. Menawi kula boten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten melu-melu, mboten melu nggarap. Menawi wonten menapa menapanipun, menawi wonten perkawis ingkang samangke damel wirang Paduka Adi Praji Bathara Guru, kula semanggaken. Kula trinanggung piyambak. Kula mboten tumut-tumut. Kakang Narada lenggah wonten ing kayangan kula ingkang badhe jampangi lampahipun nata Ndarawati. Semangga, semangga. Kula semanggaken lho, Di. Tatkala narepa Kresna miyang Tantulusa Tantulusa mingrang Sersi Jahnawi Suta Wiladala Kresna inggih Rama Pukulun. Piye? Ngendikaning Hyang Prabu Bathara Guru Maradyagi kita matur marang panjenengan ulun. Rama Pukulun nyuwun mapunten. Samangke menapa sampun paduka dawuhaken sampun kula aturaken dhateng resanipun Hyang Pikulun Bathara Manikmaya. Ya, sabanjure. Ngendikanipun Hyang Pramesti Bathara Guru, anak kula Stija sampun mringkus kados dene wanita. Pepinjungan. Nanging kedah wantun dada perkawis menika tegese menawi Setija anak kula menika wantun tanggel jawab anggenipun badhe nyuwun sabyantripun Hyang Pramesti Bathara Guru. Hyang Pramesti Bathara Guru sagah sakbiyantu Rama Pukulun. Wah, dalah. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Setija wonten timbalan Hyang. Eyangmu Manikmaya sago bantu kelawan kita nggih. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Hyang. Ning aja seneng-seneng Setija, ana dawuh saka Eyangmu Hyang Pramesti Bathara Guru. Dawuhipun menapa Kanjeng Rama? Kejaba aku Kanjeng Rama Pukulunane Hyangmu Jatimurti bakal sakbiyantu marang sira kula bocah bagus. Nanging sing luwih wigati kowe waniya sowan pamanmu negara Ngamarta. Matura marang paman-pamanmu Pandhawa yen to Gatotkaca aja nganti nggayuh Wahyu Senopati. Sabab Wahyu Senopati bakal winengku dening Nalendra ing Trajutresna Prabu Setija Bama Narakasura nggih. Setija maruwun-ruwun ruwun-ruwun ana lajeng parengipun
Dina iki uga kowe mangkat menyang negara Ngamarta. Ingkang wigati supaya kowe matur marang pamanmu Pandhawa. Matura yen to Gatotkaca aja nganti nggayuh-wayu. Mangke menawi paman-paman kula Pandhawa sajaipun murina. Rupak wani jembar wani nggih niki ngestaken dawuh. Mangkat saiki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Putu Kustija wis mangkat Kresna. Inggih. Banjur awake dhewe piye? Kula lan Paduka Rama Pukulun kedah nyaketi negara Ngamarta. Weh, ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, Putu Kustija ora iso kedunungan wahyu, malah awake dhewe wirang. Ngerti ya Kresna yen to Pandhawa kuwi lan limpat lantip panggraitane. Iye, Pukulun, namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lah terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun ngaturi wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta. Menawi cara mekaten kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi menika kula lan panjenengan. Ah, sing kandha sapa kowe aja ngawu gawar ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun menika mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Rak malah prayogi to Rama Pukulun dipun bantu kalipun keng wayahipun Setija. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih, ngestaken dawuh. Kula aturi nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Ya, Kresna manut karo kowe. Menika mboten badhe kadenangan sing kandha sapa? Lho panjenengan sajake kok mboten pitados. Weh, lah aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunung tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Ya, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku kapernah adimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta. Ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang.
Kacarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni moyo bisanggeni moyo Wisnu Pratinta oh anakku lanang Antasena piye Le iki mau sawise ngrembug kakangmu Gatotkaca nggone bakal mbudidaya nggayuh Wahyu Senopati heeh purnaning pasewakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta lha iya mbok menawa mengkono dom sumurping banyu telik Mangendrajala ubayane ora mbalenjani mestine ngono lha iya mula sing prayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka sela-selane garu ya Antasena ora aja kuwatir nek kowe ngejak anakmu Antasena nadyan mripatku ki ming loro ning aku iso gawe srana mripatku ki Malik Sem aku iso tekan ngendi-endi Lek ora usah kuwatir mula kang sangka kuwi kudu prayitna ngati-ati lha iya merga mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok ning ana ingkang liwat Dirgantara ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku ngilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu ciwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora mbalenjani, mestine ngono Le. Lah iya. Lho kok sik. Antasena, apa? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh, ora wedok kabeh. Buta loro, lah jare buta. Lah Pak To endi? Pak To ngeplaki sirahmu kuwi. Ora sanesu to, jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandeng anane ming kowe ya piye meneh. Kae lho dhuwur kae, ndi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Kuwi lha ana bayangan hitam loro. Sawangamu kae apa? Nek aku le nyawang kae buta, aku ya buta. Engko gek kowe mung tiru-tiru aku. Buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono. Saiki nek pancen kowe wong pinter, kowe iki putu dewa. Tak takoni. Takon apa? Kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge kuwi ora pinter, kowe kurang lantip anggraitamu. Kok iso salah? Merga kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae, kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae ora? Nek ora padha berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gak arep malah apa, dice aku gajahe. Saku wis malik kaya ngene, saiki kowe arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek pancen pinter tututana, lekmu Bumira Tawu. Ha iya, Lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Ya bener ning kurang pener. Wis bener ning ora pener. Ora penere. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya ini iki biasane aku ngadeg e. Ora edan to kowe, ora ngawur to. Ayo ndlosor. Wah. Ngene eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah cilaka.
Ngene, lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lho. Sambung rapete apa? Piye to maksude? Padake cah bodho. Nah, nek bodhone ana sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rada anakku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mastu nama sidam skaring bawra langgeng. Engko nek aku matur Rama Pukulun, kowe muni, apa? Kresna. Kudu pindho. Wangune ngono kudu pindho. Wah ora tau pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti kowe. Lus. Malah totok genti dicoba ya. Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Oh, mbelahe. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Kresna. Kula wonten dawuh Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya, Kresna. Tak tampa Kresna. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora sah. Ora mesti. Delok kekuatan. Ora ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun tampanana Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani. Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo, Kresna aku manut karo kowe. Kresna. Arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga? Wah, urung ngomong-ngomong kok wis tratapan. Dalah bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Apa Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Apa ora mak tratap? Wah, dalah ning ula kok ndengongok kaya ngono. Iki sapa? Lho, elok tenan. Lho, elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sapa wae wis ngerti karo aku. Lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rung suwe ya? Iya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Ana swara. Kowe nyetel dip mboten Pukulun. Wala Rama Pukulun sampun dengongok. Kula aturi ndlosor menawi dengongok netranipun wonten nginggil. Oh iya lali aku Kresna. Wae lah dalah Kresna tak gubete. Mangkir miyen. Kok njur arep gubet. Lenggah ingkang prayogi. Ya sik tak benakke gapit Kresna. Ora iso ngene wis cethuk Kresna. Inggih Rama Pukulun. Sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Ulun Nagaraja. Iki Rama Pukulun Nagaraja. Wong tuaku iki ula galak lho. Galak Kresna. Senenane kabeh.
Ming galak kok nyeneni kabeh ora. Weladala kowe sapa? Aku Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala. Wigatine ngopo? Ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ha iya. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trima. Ayo bali. Lho, lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku. Kowe kudu bali, ora gelem bali titenono. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu. Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake nata Ndrawati. Walah. Lena pangendamu hak candhak kletak-kletak mangsa dadya sililit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama pukul. Oh iya. Slilit. Kletak-kletak mangsa dadya silit lho. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho kowe sik. Apa kowe duwe? Rak ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok lagi dipethit ora. Tau Yai Kresna. Sampun Rama Pukulun mboten sadipun oyak. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Wiladala edan Kresna pancen lantip pangretane. Monggo gantos. Ganti piye Kresna? Lho gantos kala wau Pukulun. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndrawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis dudu Kresna kok Kresna. Waladala. Piye iki le ganti iki carane iki? Walah. Piye? Kok dadi do nyobriyani ya, Lek? Lah iya. Kok dadi Kanjeng Koko Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndrawati sajake kok nyobriyani. Wis ngene wae. Rasa dadake nang tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturke pepunden. Ayo Antasena, yo Lek yo, ayo. Mlayu isin tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki ngetutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Antasena ta? Inggih Rama Pukulun, bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku? Wani tiban senjata cakra mak tratap. Apa kowe duwe karo mesem nyilih kowe? Nek ora padha karo ngerti kalih kula ta? Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukulun.